budal nang pasar jam 8 wis minggat kabeh no bakule. Wis karek 1 loro ya Kang, Kang mau beng-beng golek tahu mateng wis ra ono ringkes kabeh iki. Beh, sing dituku opo ae, gantenge sampe amber-amber joke sing ra sedeng-sedeng iki. Setiren no bon babon kene katukan yo gentenan no. Tapi wis kok omah bagianku njuk blonjoan ojo Kang. Sidane ngenteni masakane babone kembar mateng yo selak kawanan Kang ngarit iki. Yo malah tak tinggal plencet sik ngulon no, ngarit sik no Kang. Iki nutup ning sono dong gua Kang, karena pereng-pereng miring ngulon ki sik ono Kang. Lah ngenane kok kate tak pei ndek-ndek Kang saiki wis dawa-dawa no. Iki lek aku ngarit kudune tak punjuli Kang, meni soalnya ra ngarit Kang. Lah meni lapo Kang ra ngarit Kang? Masalahe meni dusun laju kate berdeso Kang maling ngandung nino. Tapi jadi ra ngandungne ya ora apa-apa Kang, tapi ora pantes no. Mosok desone kate bersih deso kate budal ngarit Kang ya ora penak no. No kene ku ngarit rong unting ae Kang, tapi ya digedeni no. Untung ae Kang akeh wit-witane no sing konjonoan iki. Bane yo yup no, ndane rayup yang ngelontok ndas ki Kang. Panas jan mentor-mentor Kang. Tapi len rantan panas Kang, tapi lek ngiyup jan wadem ngene Kang. Ya rada diantepi no Kang, kono kene rong unting kono etane omah ya sak unting ae no. Sepatune meng kepleset ya Kang mergane iki garingane godhonge mau. Sing lonyu Kang para mak serut mak blek ora ya lucu ta. Bane lek mlaku ya mekah-mekeh Kang ngrasakne no. Ndane langsung nyeng sidane mencelat iki. Timbangane mlaku rasane yang digelundung ning ngene Kang bentelane mak blek. Untung ae Kang ra ngintik nisor mbaleni mugane ya peok no. Lho Kang, moro-moro kok ngene peda no, mek rong unting ae Kang. Sampe nerang mulai ringkes Kang no sawah karo 1 loro kok. Ya wis no, yuk Kang menen dalang mana mege video maneh no, wergule assalamualaikum.